Kacang super, guys. Wae wakeh-akeh. Iki kacang super. Sawit, guys. Ini luar biasa. Kacang super. Wae rata-rata ini kabeh, guys. Ora umum banyak yang di wah luar biasa kacangnya nah. Wae ngene iki kabeh iki lho sanjiko-jiko wae ngene iki raum bloko wae superan jenenge iki telung wit, guys, sampeyan mbiyane telung wit kae mono mbiyane pisan kacang super 5 wit Ibu luar biasa godhog sak gagange piye mathuk ya.